ringkesaning babat Wonosobo kasari saking naskah panaliten hari jadi Wonosobo dening tim paneliti jurusan Sejarah Fakultas Sastra Universitas Gadjah Mada Twin Sejarah Wonosobo edisi kali 2008 dening Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Wonosobo. Cikal bakal Pabrayan Agung Wonosobo manut godheng akadah buk ing nguni nalika purwaning abad kaping 18 nalika semanten panguwaosing Praja Mataram Islam wiwit ngrembaka wonten priyagung 3 lelana ing tlatah Wonosobo kasebat priyagung cacah 3 lenggih Kiai Kolodete, Kiai Karim saha Kiai Walik. Kiai Kolodete tumuli lelana lan bebodra ing tlatah Dieng. Kiai Karim bebodra ing tlatah Kalibeber. Dene Kiai Walik bebodra ing kitha Wonosobo. Wiwit wontenipun para piagung 3 menika kawontenan Wonosobo saya dangu saya rejo pramila ing madyaning Pabrayan Agung utawi masyarakat Wonosobo priyagung 3 menika kapitados minangka cikal bakal pabrayaning Wonosobo. Ambalwarsa Kabupaten Wonosobo Kaditi Surya kaping 21 wulan Juli warsa 1800 langkung piniji minangka dinten mirunggan pengetan Ambalwarsa Kabupaten Wonosobo. Awit ing dinten menika wonten kedadosan wigati tumraping sejarah Kabupaten Wonosobo. Ing ari menika Ki Muhammad Ngarpah anggenipun nyengkuyung dumateng Pangeran Diponegoro kasil unggul ing ayodya mengsah wadya serdadu Walandi ing negara. Inggih awit kedadosan menika Pangeran Diponegoro kepareng paring nugraha Ki Muhammad Ngarpah kaparingan asma jejuluk Kanjeng Raden Tumenggung Sejonegoro lan kawisuda jumeneng bupati ing Ledok. Salajengipun dening Kanjeng Raden Tumenggung Sejonegoro punjering praja paprintahan kaboyong ing Wonosobo. Sesampunipun perang Diponegoro surut lajeng wonten ewah-ewahan ingkang asipat administratif ing tlatah Ledok. Ing sakawit Bagelen lan Kedu minangka mancanegari tumrap Surakarta lan Ngayogyakarta hadiningrat lajeng mlebet dados wewengkon gubernemen ing salebeting panguwaosing Walandi. Nalika warsa 1830 kalih Ledok katetepaken mlebet wewengkon Karisidenan Bagelen kanthi nami Afdeling Ledok utawi Kabupaten Ledok. Salajengipun ing satengahing warsa 1901 Karisidenan Bagelen sampun boten wonten. Pramila Ledok lajeng mlebet ing wewengkon Karisidenan Kedu. Wiwit menika Kaditi Surya kaping sepisan wulan Agustus warsa 1901
Afdeling ngedhok kantos nami kanthi sebatan Afdeling Wonosobo utawi Kabupaten Wonosobo. Dudutan kacihna Kanjeng Raden Tumenggung Sejonegoro dalah para pejuang sanesipun sampun paring tulodo kangge kemajengan lan ngrembakakipun Kabupaten Wonosobo. Lelabetan lan sumangatipun ingkang makantar-kantar tansah lestari ing sanubarinipun para-para ingkang nerasaken lelabetanipun kangge gayuh kemajengan katentreman tuwin karaharjan pabrayan ing Wonosobo. Wondene para priyagung ingkang nate ngasta pusaraning praja Wonosobo inggih menika saderengipun